Aduh, kaya kanang gue lumayanan kaya mikir kulakan kaos kaya. Tapi dan sepi temen aja kaya. Orang anak wong liwat siji-siji ya. Tapi ora apa-apa, wong jenengane rejeki kan sepenting duwe lapak edisi rejeki mengko ngentut. Nah, iya gue. Tapi rejeki ya ana sing teka dhewek, ya ana sing kudu dipaksa. Wong kiye nu sepi, ora ana wong, kudu dipaksa. Main ngapa main pada tuku? Dan wis ora apa-apa lah. Bodol-bodol lah, sepenting engko dadi duit. Kiye gue tuk semending kan. Suwe-suwe-suwe kulakan maning. Seneng anak usaha ya, sekarang cilik disit mongkong gede. Kabeh-kabeh pengen yang gede. Iya asal duwe modal ora ana. Santai bae, yen kok langsung bae. Ana sing liwat paksa untuk gunung nyong. Nah, ana pelanggan tuku ge kaos anyong. Apa bang, kaos kowe si anyar aja tuku kaos lagi ya apa sih lah. Walah main kiye daripada kiye. Lah kiye si anyar. Bodol kowe gue kok. Wis. Oh, wis tuku milih. Aduh, ya ora main. Ora main. Ora wis padahal yang aneh. Milih. Duh. Tuku yang bener kaos main ora kaya ki buang. Ana. Lah, mak kon tuku nyong kaya. Lah, dudu to ora aku. Lah wis geli. Milih. Walah, maning. Woi, kaos ki. Oh, mung ki rajan. Dan. Ki pira ye? 40 juta. Lah, kaos kaya 40 juta nyong tuku ning pasar Beuli 5. Wis tinggo disit, tinggo. Lah, main gue. Dan. Harus tembet tuku di sowek ngetak kok. Orang main kaya, warnanya kaya kaya, mainnya putih kaya. Wih geli. Waduh, gagal banget. Nah, gagal apaan ya pada bayar ini ya, pada bayar lah. Main banget kaya maning, kaya nek, ye. Lah wis lah, kaya bayar kaya pira kaya wis lah. Walah, duitnya pira kaya, kaya nek. Menyesuaikan kantong, nih kaya wis kabian. Dah. 1.000. Gua aja kabian, gergo depo. Main kaya kaos main. Dah, jan. Iya tulakan nangkana be. Aku sana ibu. Ya wes lah. Ah, bocah orang genah. Wah. Ya jenengane menjemput rezeki kayak gue. Rezeki orang teka-teka ya dijemput dengan paksa. Lumayan gie 1.000. Yo, maning yo, kaos gie, main-main gie. Yo, woi. Walah, bangke, duit mung-mungan kalau untuk klambi. Asu banget kebocah kok. Di terbotuku CP manang asu mumet kayak gini nyong garap depo karo apa iya lho jan asu lah buang wey kaos yo ser kaos se main-main ge nah kie pelanggan maning ge calon pelanggan ge harus bodol temen kie keraeng lah jan orang main gue kakak mainnya tembe tuku wingi sore kie lah iya wong wingi sore ke bodol-bodol aja kie elak banget kie kie mending kie main ge wis lah wong kie kelambi BS aneh kie ko saya kie main ko alah wong kelambi apa sih kie semen sama kie gak main apa wis tuku gue main ngono ngkaos kaya gini mano lupes meku lajan gaber wes pilih weh percuma lagi tenggelam di sana ah kok aku mau biunge gue nanya gue biunge wes sebentar pilih ya mau main gie oh anak bapak lu kaya gue maksa banget uang lagi jenana menjemput rezeki menjemput rezeki apa baik ini pilih ya nah wes tinggal dibayar disit tinggal main gue kaos kok lagi beke ya kie kan yang dodo leleke kok walah jan walah kie luar negerian kie Amerika kie walah kasih apa kaya lah itek sisang payah ya kie wes main banget bok gaga epol kaya kie langsung jemput randa ya gue pada bae si man si mau kaya ngalah wis kaya wis tinggok bayar wis geling kan wis konfira kie ngalah wis ntik jentek dah iya lumayan wis lah bakul malah ini oh satu sakap lumayan wis enak enggak main gue wis jangan menjemput rezeki maning kayaknya gue dipaksa apa-apa nek untuk jangan rezeki orang teka-teka ya paksa golek maning yuk kayak telu kayak lumayan ya
yuk kaosnya yuk weh kang mas weh mbak-mbak ini bisa iya lah wala Chan menangnya kok bakul-bakul gemblung kayak kaya dulu taruh buat aku apa jana aku otang lah cuma yang biung ini yang konyong lah gulin jaluk pe kayak ngapa gue dibudi-budering biung ini mana duit yang waktu kelambi bakul kuntul padahal kayak kaya yuk kalau saya kaya maning kaya imporan kaya main banget kaya nah ini dodolan kaos apa kaya wajah jelas senengannya wong ya berusaha kaya lah jah iya udah kemajuan lah iya iya aduh main gua kaya konspirasi kaya kaya dan kan lu aduh jah wong imporan kan luar negeri kaya Australia kaya Amerika kaya Zimbabwe kaya malah main kaya telung atau cewu lah masuk larang temen kok lah wala improt ke kang luar negeri kana nyung dedit seno ora lah nyung ora dedit seno lah oke wong senangane duit wong bisa penting style ki setel kaya kaya kau semana ora kaya gue tipis banget maning gue jangan nyak kaya luar negerian pada baik lah luar negerian apa ya main kaya kaya kang sing bobo main banget kaya ini seneng iya tapi kan larang banget telung atus orang larang kaya elek banget kaya kaos kaya lah bebah lah telung atus ya bebah lah kaya iya lah bebah apa isis kaya kebrini sih wis gue main tuku iya umano orang kaya kaya besoas gue kaya lah jangan orang main iya ditek-ditek baik kaya kaosnya nah wis iya baik main wuh gagah banget rika lah nyong orang jadi semenok kiye. Lah weh sepetan, sepira-pira wong karo Rika iki lah. Ki wah, bakul apa sih kaya kuwe? Ya yo bakul ki jenenge njemput rezeki. Wah, weh gagah banget ya ini iki. Ki kaya pol pokane. Ki. Ki nyong nuku desenet ki ben karo tuku dut. Lah 50.000. Lah nuku senono netok. Oh alah jan kakine ya, ki 300 ya. Orang gelem yang enak. Ah, suwe wis dinggo. Oh, wis ana. Bolet maning mongko ming enak. Oh, bakul nutek kan cangen renane. Tak utangi kowe. Lumayan maning ah, wis kaya iki. Barang nang anak. Main ora, main main kiye lah. Keren ye, aos ye. Aduh, keri loro. Ya lumayan lah. Ya. Kan bocor kok. Ngarep ngene bocor umum kaya lah kaya asu. Kenapa, Pak? Ki nyung kon tuku kalbi dipaksa. Oh ya pada bae nyung bayi ge rugi 150. Lah nyung rugi 100. Nyung duit mumung kan karo botok udut malah. Ya wis andus jeng bayi. Iki bae parine bae yuk. Gerbek bayi lah. Kalau wis gawane bae kaya apa jenenge kene-kene bini. Setuju nyung kaya gue. Wis yuk lah. Yo. Gawa bae lah. Lumayan ya, Gary Loro, ayo Jan dah, kie mesti kurangan, mesti pada iya bok kurangan baik pilih-pilih sepatu anak, ayo sepatu anak, ayo cepet kok beringan ya cepet, aja di dalam, aduh, jalan rugi cepet gue aja di bawah nih kenapa kabeh waduh, dagangannya nyong, kek kenapa kabeh woi kaus, kue dagangannya bener, kue walah, daganganku aduh rugi ya kayak iya walah bajingan bajingan iya